Oh, jadi teles iki. Wis jamane peceklik. Duit garek iki. Piye carane yo? Duit rantek, duit nambah, ora kerja. Piye yo carane yo? Takok nunit yo, beca takok nunit lah. Nunit, ngapa ra? Tak omong nit. Musim peceklik nit, sumbangan akeh. Padha wae lho, Roh. Aku ndek dhuwit. Iki yo 1 juta iki. Aku ki yo ndek duit iki. Piye carane nganake duit iki gen dadi akeh ora kerja. Akeh sumbangan soalnya. Makane kuwi. Piye carane? Jajal piye dipikir sik. Nganake duit piye carane? Nah, ya kuwi kaya nih Roh solusine. Ayo piye carane kowe ngerti ora? Ya duit iki dijilene terus dianakne. Piye? Oh yang ngono ya. Karo sapa tapi nit? Ya dhewe golek dhisik lah, golek wong sing gelem jileh duite dhewe iki lho, Roh. Oh iya. Ayo. Golek mangsa yo. Sopo tapi yo? Alah golek ayo. Ya sing penting mlaku dhisik kantong duite. Jiko tuyul engko. Ayo. Enak Mbak. Apa sih? Mbak Nito. Aku ana warung apa? Mbak. Piye? Gelem jileh duit. Heeh. Lah, galah, ku ngopo? Nang ora. Entar iki lakar sumbangan mah enggak bisa duit. Oh, iya. Ora lah, emang apa? Iya peceklik. Lah duit sapa? Ya wis to. Aku ora. Duit sapa? Ya iki lho enek Loh, duit. duit iki, Ndang sampean jileh 2 Jilo juta. ora 2 juta iki. Ora. 1 juta. Kayak piye kuwi? Duit sapa kuwi? Duitku Lah to. ya duitku to piye to? Tumbang kowe nyelek-nyelek duit ya segorene. Tapi iki ana sistem iki. Ah, ya. Sistem apa meneh? Ya bunga lah. Bunga lah. Persenan. Duit ngono kuwi. Alah nang to. Kalau utang karo apa wae Riba, sih? gah, mah riba aku wedi. Kan karo dhewe lho. Los temen. Nang Mbak. Gak golek uang Enteng kok bulanane enggak iki. Wedi aku ora. Nang tuh bulanane Oh, enteng. enggak, riba aku wedi dosa. Gah, nang warung. Mbak. Aduh. Piye to Ro, malah kabur ki Ro? Dan piye to iki? Ada anakne karo sapa meneh iki? Sopo meneh ya? Lah iya. Piye ya Wah, dhewe kono bukene wae ya, apa dhewe mlaku rono mbok enek wong tak Mlaku wae lah yuk. Sopo ya Ro? Padahal. Tahu yuk. Oh ayo. Sekian pakai. Semanane kalene enggak Ro. Padahal. Ngopo sih? Ade. Lah ngopo teko-teko barang iki? Lah, apa salah itu tekon? Kok ora tak kok nyolot men lho lek semaur lho. Apa ning warung aku lah ngopo? Lah emang marung, iki ning warung gede sitoke. Ya ampun, ini soal paling ini. Artine duit ora padahal. Tenan pura lho roh iki. Ya tenang kok. Artine ora. Lho kok tumben men lho kowe wong apik karo aku iki. Wis ndang lagi gelem apa ora? Ora. Yo gelem to kene. Piro kuwi? Iki 1 juta nek sisteme. Sistem apa men?